Lan ngopo? Jam balas dong. Ngaturaken wilujeng dalu spesial kagem keluarga besar Bapak Mulyati, monggo dipersilakan untuk hadirnya Wiji sareng berjoget bersama konco-konco Kipliku Sumanada. Kelingan manis SMP, terus kelingan ramah gemuyune, terus nolak kasih sayange, karena hatiku kelakon dadi bojone. Monggo Pak Mun. Sayange wis duwe bojo, nanging aku wis kadung tresno, nelongso rasa ning ati, karep atiku kelakon melu duweni. Wasik yo Kipliku Sumanada campur sarinya Indonesia, kerja bareng bakso audio sound system. Bu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo, ada gula ada semut urung rondo aja direbut. Wasih ho lelo ho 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 weh hey hey ha ha hey. Sembah nuwun Pak Bos, berkah selalu. Hei hei, ha hei, la hei hei. Jambu alas dek manis rasane, senajan dilas tak enteni rondone. Sayange wis duwe bojo, nanging aku wis kadung tresno, jadi rasa ning ati, karena atiku lakon melu duweni. Ayo yo hiyo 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 Kipliku Sumanada jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo, ada gula ada semut urung rondo aja diamut. Asik yo hey ha lelo. Senajan ilas tak enteni rondone, sayange wis duwe bojo, nanging aku wis kadung tresno, rasa ning ati, karep atiku lakon melu duweni. Dikasih bonus spesial kagem keluarga besar ingkang hamengudasi yang dari Palembang, Kalimantan, Bandung. Terima kasih. Asik yo. Alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo, ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Sumpah ning batin yen kula pribadi kawin,
sumpah wis janji arep sehidup semati senang lan sedih bareng-bareng dilakoni manis rasane senajan dilas tak enteni rondone sayange wis jo aku wis kagum tresno nelongso rasane ati karep atiku klakon melu duweni Blang. Saya mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, tolong bawa saya. Lewong spesial kagem Mas Indro, monggo. Monggo. Aku melu bukel wati. Dereng kok ya. Gentang-gentung tarik sekno. Sabda Wasik yo. Ibu suara
loro datan bisa ngelote hatiku. Hey hey ha ha. So Iyo iya iyo iyo iya iyo. Niki sampun. Lanjut. Sabda pandit ratu mung siramu tanya ning sisaku. Yo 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 yo. Nglilani tresnaku bakal kinowo mati. Nggih sampun matur sembah nuwun Enji. Mas Bogen. Mas Yanto. Monggo Monggo Pak Mas Yanto. Bos. Bopo hajat, Bu hajat matur sembah nuwun. Joget bareng-bareng jempolnya monggo. Aku malah kecil lho, Dik. Iya, Mas. Pakde monggo. Dek biyen wis tak dukokke wujud tali sak kotange. Pak Yanto. Saiki ne lakon ilang sak sirane. Lunga menyang ngendi tanpa pamit ora ngabari apa lali kowe karo aku iki. Senajan regane nemewu aku wujud katresnanku saiki ning aku lan kok mlayu. Apa kurang larang pungkasane kowe ilang nang ngendi anggonku goleki nalika tang. Wasik Dik. Ripri Kusuma. Spesial bersama Mas Yanto. Yo, say. Iki mas taline kang nuturake mergo bapak merekake aku didhawke malah karo priyo siji wis cukup mong samene wae. Jokang mas andong basuki aku ora bakal lali yen Gusti ngeparengake mesti bali. Kotak iki tak simpen Yanto. tekan ning pati tali kotang wujud tresnaku kang suci. Ripri Ripri Kusuma. Kusuma nada. Bakso audio sound system sak jose Dik. Wah yo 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 yo. Monggo Pak De. Dek biyen wis tak tukokke wujud tali sak kotange tak
katresnanku saikine melu aku lah kok mlayu opo kurang larang pungkasane kowe ilang oleh ngendi anggonku goleki tali kota Bapak Yanto Subhanung terima kasih berkah selalu ayo deh yo wujud tresnoku kang suci tali kotan wujud tresnoku kang suci Eji sampun katur tragedi tali kotang pedot monggo dipersilakan keluarga besar saking Bapak Mulyadi Mas Yanto Pak Slamet Bu Tuminem Rina wengi tansah kelingan rawan ayu Kalimantan bantal guling tak sayang-sayang nganti kaya wong kedangan cedak mas tuntunanku biyen cedak rawani kondo ning opo sliramu lunga ninggal mulih ora kondo saben dina aku ngalamun tekan omah atiku bingung jane tresno nani lembung rasane kaya wong aling-elong wangi-wangi banyune sabun kare wangi atus kumkum tresnaku ora bakal alung tak enteni yen masih purun Waji joget ya Bu Haji ya spesial kagem keluarga besar Kalimantan sembah nuwun Budi Hadir terima kasih Pak Yanto Bapak Yanto Bapak Slamet Mas Gondra, mana kau? say ha aduh maing aduh hatiku rindu kangen tenanan kang masku pulang kang masku mulih neng tanah seberang Waji aduh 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 maing aduh hatiku rindu kangen tenanan kang masku pulang kang masku mulih neng tanah seberang beninge banyu Kalimantan biang sing tak ombe sayang ngilingake nalika biang kenangan saben dina aku ngalamun dik tekan omah atiku bingung jane tresno ora wali nembung rasane kaya wong aling-elong wangi banyune sabun tak rewani atus kumkum tresnaku lah bakal
Sumanada. Yo. Ayo yo yo. Habisin besok gak laku. Hatiku rindu kangen tenanan Kang Mas Yang orang Kalimantan, Kang ayo Mas joget bareng. Neng tanah aduh pae aduh hatiku rindu kangen tenanan Kang Masku pulang Kang Masku mulih neng tanah seberang Belinge banyu Kalimantan biyen sing tak ombe sayang Wajib. ngelingake nalika biyen kenalan saben dina aku ngalamunke tekan omah hatiku bingung jane tresno ora wali lembung rasane kaya wong linglung. Yuni sambut tak rewangi adusku terus kula bakal tak ateni yen masih Dikasih bonus spesial kagem keluarga besar Kalimantan keluarga besar saking Bapak Tangan atas Mulyadi. muda. yo Sembah nuwun terima kasih berkah selalu. Hiyo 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 hiyo. Belinge banyu Kalimantan biyen sing tak ombe sayang ngelingake nalika biyen kenalan saben dina aku ngalamun tekan omah hatiku bingung jane tresno ora wali lembung rasane kaya wong linglung. Banyune sampun tarewangi atus kumpuh tresnaku ora bakal alo ora anteni yen masih Luar biasa. Jadi terima kasih Bapak Ibu semuanya, Pak Bos, keluarga besar saking Bapak Mulyadi, keluarga besar buat ibu yang di sana Kalimantan. ayo digabung Wonten Pak Yanto, Pak Slamet, sembah nuwun semuanya. Aduh pae aduh hatiku rindu kangen tenanan Kang Masku pulang Kang Masku mulih neng tanah seberang yo aduh pae aduh hatiku rindu kangen tenanan Kang Masku pulang Kang Masku mulih neng tanah seberang Belinge banyu Kalimantan biyen sing tak ombe sayang ngelingake nalika biyen kenalan saben dina aku ngalamunke
tekan ngomah atiku bingung jane tresno ora wali nembung rasane kaya wong linglung Masih di bonus buat Pak D yang punya Kalimantan. Pak D, Pak D. Terima kasih. Belinge banyu Kalimantan biyen sing tak ombe sayang ngilingake nalika biyen kenalan saben dina aku ngalamunke tekan ngomah atiku bingung jane tresno ora wali nembung rasane kaya wong linglung sareng-sareng campur saringan Indonesia Kipli Kusumanaja Mas Gondrong kembali. kita goyang lagi yo banyu Kalimantan biyen sing tak ombe sayang ngilingake nalika biyen kenalan saben dina aku ngalamunke tekan omah atiku bingung jane tresno ora wali nembung rasane kaya wong linglung
beninge banyu kali malantang biyen sing tak ombe sayang ngelingake nalika biyen kenalan bangina aku ngalamun tekan omah ati bingung jane tresno ora wani nembung rasane kaya wong ngelinglung Caping gunung spesial kagem Pak Deyanto Pak De Ageng Matur sembah nuwun Bapak Hajat, Ibu Hajat berkah selalu. Nggih, monggo Mas Dran Pak De. Monggo. Syukur bisa nyawa. Ayo. Gunung desa. Indonesia
Agung, mugi-mugi udane reda ya Mas. Amin. Iso kanggo payung. Amin. Muga-muga udane nyingkrih. Amin, amin. Kabeh Nggih. lancar nggih. Lancar sampai nanti selesai malam. Oh nggih, Bapak Hajat lagunipun apa malih? Dilanjut mawon nggih. Nggih. Oh, nggih. Pak D lagune napa? Mangke Pak D lagune napa? Dilanjutin lanjut. apa? Perawan Perawan Kalimantan. Pak Agung lagunipun apa? Oh gantian, nggih. Bablasne kapan? Beliau itu bijaksana. Oh nggih. Monggo. Sekar bisa nyawa gunung desa gati raja ini ora ilang gone padha lara Enji sampun Nggih, matur katur sembah saking nuwun, gunung Pak minangkani Agung. pambudutan saking. Spesial buat juragane bakso jangkung. Dan juga spesial buat Mas Yanto Kipli, juragane KKN Mas Kipli, mau tanggung jawab. Dan juga spesial untuk keluarga besar Boyolali, Telatar bergoyang bersama dengan KKN Campur Sari. Buat spesial untuk bunda-bunda cantik RT 05 Amel, Siang Pantoro Ratri, mung eling manis sing ati, setiaku bisa anduweni marang sang Amel sing miliki musik. Mbah Agung, Mas Gondrong, tenane cayu, ojo nganti blejani lho. Tresnaku lairku sing batin cayu. Ayo Boyolali, Boyolali. Simo, simo. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku. Senadyan ngarungi banyu segara biasa mepet tresnaku ra bakal sirna. Ini lho Mas. Biar Widih KKN Campur Sari. Mbah Agung, Mas Kipli, Mas Kipli, ayo Mas Kipli, pasangannya.
goyang Pak Slamet. Wong ayu terus rampung susah jroning mung eling manis sing ati tak sekop-sekop setiaku bisa aduweni marang sang Hyang Sulakmi. KKN Campur Sarinya Indonesia Kipling Kusumanada serah foto di syuting bass audio mengundang dan juga tentunya ada Genta Baratnya Indonesia spesial buat warga besar dari Boyolali. Soko kaduan adem
Allah wengi mung tansah rindu atine walah pani-pani wong ayu sing keren dadaku iki tresnaku aku sawiji Isemu tansah katon ning nitra
beliau ini asli dari Kalimantan Barat, jauh-jauh nggih Pak nggih. Ditanjakne jenengan mengke ngersake lagu napa bakal dipun paringi. Oke, siap. Usahane nipun napa Pak De? Ten Kalimantan. Kelapa sawit. Kelapa sawit mbahmu kuwi ora kelapamu kuwi. Ternak iki. Lah Kalimantan Barat Kak Mas. Batu bara mbahmu disko kuwi. Kowe ngerti ternak iki? Oh, ternak napa? Bojoku nomor 3, bojoku nomor 3 ning kono kelapa sawit. Nang kono ki. Alah kere. Bangkrut kelapa sawite. Nggih, Pak Wardi matur sembah nuwun ya Allah. Nggih, tebe-tebe Kalimantan. Amanten. Nomor tunggal Pak Wardi, Pak Mul, Pak Parjo, rawuh. Butuh minum rawuh. Nggih. Berarti keri Kalimantan. Kalimantan Barat. Nggih, pokoke digayengke mengke lagune napa Pak Wardi nggih? Manut. Butuh minum mengke lagune napa Bu? Siap. Mas Yanto jan kuwi cek pirang-pirang nini. Iya. Disuwuk ya Mas Enggi. Kelapa sawit kok ya Mas. Ah, kelapa sawit. Kere kelapa sawit iki kono ki ternak nih sing. Bareng sepon papanggian nyatane Pak Wardi tebek kusik kok Kemal. Yo Mas Wakit. Anjir, buat Lagune yang di sana GBL. juga nggih, Wilujeng Dalu. Ayo. Monggo bapakmu, Bunda. Yo yo yo. Wong bagus sing tak tresnani, rino wengi sing tak impi-impi. Aku ora bakal lali. Mong sliramu bebecah ning ati. Saat yang sepisah ketemu ananging gedhe ning rasa tresnaku rino wengi tansah nunggu ngarep-ngarep sok kapan bali. Sliramu sing tak tresno kerene wong liya. Atiku kebaco tresno nanging atiku gawe lara. Ora Mas Wakit. Aku jan ora tegel lho. Ora apa-apa ya? Ora apa-apa kuwi mau Kerja di dinas perpajakan apa mau Mas? perpajakan. Lah nggih bagian apa? Lah THR gede wi. Oh nggih. 11 juta setengah. Lah iki THR Neng bilangin apa sliramu tega tinggal aku. tinggal aku kaya tanpa dosa atiku keronta-ronta duh Gustiku lunjut ngapura. Pak Mul, Pak Yanto, Bu Haji, monggo.
munggah sedanten nggih Pak Mul nggih. Nggih, ayo. Heeh. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa guna atiku Gustiku nyuwun ngapura. Mas Hendy lanjut linsingan. Baji, monggo baji. Monggo. Linsingan. Amel. Saya tulisan. Wong ayu sing tresnani Rino wani. wong tak ipi-ipi Diana. aku ora bisa lali Akai. wong sliramu mampu jati Nada sepisan ketemu nanging gedhe rasa tresnaku rino wengi tansah nunggu arep-arep sokapan balimu yo sliramu Baji. sing tak tresno karwane wong liya Makasih. nanging aku tak tresno nanging ati kumbang gawe lara Loh, Bu Haji sakit nyekan loro ngono. lanjut ke telingsingan mas sak pupuh Nggih, matur Bu suwun. Eni. Nggih, Bu Eni Trijaya. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa guna atiku kerang-kerang Gustiku nyuwun ngapura. Kamu
Mas Bugel. Nggih matur Mbak sembah Ipa, Mbak Yati. nuwun. Spesial buat Pak RW. Dan segenap panitia, monggo dipersilakan untuk bergabung bersama dengan KKN Campur Sari Indonesia. Pak Parlan Juragan Ban. Sang Dewi katon nglam-lambi hamba barmewangi semi harum kembange melati dasar mulane dadari Satya rumaksa nala sasat tapyoreng kartika dadya poswita ing nindra hanjang kapi tresno Yuk Pak RW. Mangga Pak Mas Parlan. Au au. Ayo lu. Aku dahulu.
nasi kalau malam mimi susu prawan rasane ra karuan susu penyanyi pancen enak sekali. Ayo gondelan ayo gondelan ayo gondelan ninggal terus nanco kakak campur sari asik yang punya lampu bareng campur sari Kipli Kusumada Mas Gondrong Baji Mas Marlan yo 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 nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan wangi muga-muga Gusti ngijabahi sokapang anggonmu bali bisa kumpul kaya wingi jaranan keci jaranan jarane gepang taonono widonono taaneni ning pucuke tresno elok-elok babasane wong katon-katon sliramu wae yo ojo lali kawelingku uga mono ngimat janji-janjimu aku kang setya satuku tak enteni nganti saelingmu ayo nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rena lan wangi muga-muga Gusti ngijabahi sok pananggonmu bali bisa kumpul kaya jarana kepang jarane keci tahun lama windong lama tak enteni ing pucuk ing tresno balon nangka bebasane mong katon sliramu wae ojo lali pawelingku
sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti ijabane sak panenggonmu bali iso kumpul kaya ingune jaranan jarane jarana kepan jaranan jaranan jarane jarana keci tahun lana windanana enteni ing pucuking tresna balong nangka bebasane mung katon-katon sliramu wae ojo lali bawalenku muga-muga mas janji janjimu aku kan setya satu tak enteni nganti saelengmu Bocah kaya ngedel-ngedel keman ya. Malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru-baru kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan Epa jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap perahu layar dados. Semua panitia yuk, sini yuk. Gembira, gembira, merah merah.
sanget.